Oh, lo, iwak le, lo, bocor kok. Lo. Buset, geladang. Boyo, iwak apa iki? Wah. Lo. Ora munggah iki. Piye iki? Bye wo, kita kok ngendi ki kok. Tak totne deloken. Lo, minggir dhewe. Boyo. Masalah. Wah, nyedak aku. Boyo, pucane lur sampai kaya ngono kene. Lah aja pedot, tinggo alah. Yo, yang serompot. Aduh. Wih, udah. Purnaksi. Bah, webak japeng baik. Oh. Pemancing full hari ini. Oh. Saka ngendi wae. Kata-kata hari ini apa? Suwe ra mancing, Lur. Iki karo sipune iki lho. Iki lurae. Wis, ayo gas. Ajeng rombongan borongan cat teng pundi, Mas? Ajeng ngecat bendol to, Mas? Kondisi habis hujan. Lah kok. Bayo hari ini full pemancing guys, udah mangkat guys. Pak antri perahu. Licin pol. Kita naik perahunya Pak Gun di sebelah sono. Full pemancing. Weh, garing. Oh, iki lho, iki bekas susuh. Oh iya, susuhnya oke gede-gede. Susuh iwak. Wis lur, dalane ekstrim sampai ketemu di spot. Kita gas mancing meneh. Dino mancing lur gaya. Beda rombongan nih hari ini. Hari ini beda rombongan. Rombongan ini. Sipune do metu. Aku kancane kancamu iki, Lur. Keluar dari tarangan.
Bang Bolim. Kata-kata Bang Bolim untuk hari ini apa? Hari ini ada. Lur, saya kayak suwe ora digo mancing lho. Sawang tok. Kena diodot apa ora iki? Motes kono kae. Serompot-serompot. Sampet kae sini anu. Lohan. Ojo to. Pemandangan yo kaya jiwas kayak Gunung Bayang Kaki. Masuk. Rasa kesuwen langsung gas. Gitu loh, kita mulai mancingnya. Di situ tadi sudah tak bom. Umpannya ya lumute solikin. Oh, lumute solikin. Jas kin. Lumut kasar. Tidak lupa. Ora dadi endos tak gua ya. Ciro, lu, pat, mo, 6, tuh, lu, 10. Bonus. Ulah, ngelek-ngelek. Boyo lumut mereka nih tekin kenapa ya? Oh, bismillahirrahmanirrahim. Oh, iwak le, bocor lo. Buset, geladang. Boyo, iwak apa iki? Wah. Ora munggah iki. Piye iki? Bayo, kita kok ngendi ki engko? Tak tot nih delok. Lo minggir dhewe. Boyo. Masalah. Nyedak aku. Boyo pucane lur sampai kayak ngono kene lalek aja pedot, tinggo alah. Yo yang serompot. Aduh. Wes rene. Pucane lo. Yo. Oh yo. Sampai teko kene lho. Yo. Alah. Nojak. Yo. Wah. Pedot iki. Masalah. Oh, iwak apa iki? Yo. Ayo munggah lek. Wah, nabrak. Boyo, wes, hop. Yo. Alah. Yo, aja pedot. Aduh. Nyangkut tak.
Alah kayak icu lah ngono. Angkut serampot iki. Yes. Oh, isik. Isik bolo. Isik. Isik, ayo. Oh. Piye iki? Carane unggahne piye? Oh, yo semene kok. Oh. Naik wae saiki. Wah, yo. Kene lho. Masal sampai toko tengah lur. Wah. Cah. Wah. Bem, halo. Pip. Iwak lho. Yuh. Delokan. Posisi neng kono lho. Teko kene. Halo. Uyuh. Tak gek rego 100.000. Panak nerono lur. Masalah. Poin. Sampai teko kene lho. Mbah. Istimewa lur. Tak logoke timbange icul. Wes, ini. Sampai teko kene. Oh, sampai teko kene lho. Bendojan membahana. Dredeg. Tak kira red devil mangane slap. Disebat iwak gede. Sarapan wis mang luwih neh lim. Oke, istimewa. Istimewa. Loro nyantol kabeh ora bakalan ngicul. Nek nyantolin jaba lho, ora sengaja berarti mangane. Tirah angel. Nek ora alon-alon mati lho. Poin perdana iwak sablek. Woyo, alhamdulillah. Iya lim. Yo sakilan kongsor. Yuk cari ikan yang kedua. Mana kayak iwak abang. Anu ibu loh, nggak pakai zoom. Terus kena.
Oh, ini nyuara loh. Saya nggak pakai zoom lagi karena ribet. Enak yang kayak gini. Bisa fokus mancing. Tadi nyoba pakai zoom malah ribet. Sapiro? Wah. Dadano. Halo. Jenderal. Jos. Tuk, bocahku. Kok. Iwak le, arek langsung meneng ya, apa lagi? Sak menene dong. Halo. Mantap bola, istimewa. Yuk. Jos. La. Hari ini aku bahagia. Makan cantik. Yo, nah ya. Tuk ya. Tidak kena.